Sabar. Wong sabar kekasihing Gusti. Nek nganti swara iki ora tak wangsuli, kesabaranku tak angkat, tak ampet. Nganti menutup peredaran darahku. Aku iso stroke dadakan. Aku dadi kaya ngono omonganmu, Kres. Kok dadi kaya ngono omonganmu? Aku wis ngerti, aku wis rasa tak tudunung-dunungke, rasa tak tuding-tuding. Nek bapakku iki wong kere, bapakku iki wong ceplek, bapakku iki mau melarat, bapakku iki mau ponokawan. Rasa tak omongi. Aku wis paham. Aku wis ngerti. Nek lak kok dadak tak omongke seru banget ning negara Ngamarta mongko sing padha rawuh akeh ra jamak kaya ngene. Kawula Nayaka padha seba. Kok kowe mentolo ngucap, "Bapakmu ki wong kere. Bapakmu ki wong ora duwe." Mung gedibal 17. Apa wis mingerke blate bapakmu? Kok kowe kok nganti ngeri-ngerike blate bapakku ki nuwun sewu. Ora masalah. Ora masalah. Ning ditenono, omonganmu ki tak rekam. Omonganmu ki tak rekam. Ora percaya wae. Mangsane aku ora gablek HP. Aku mlebu kedaton ki HP wis tak rekod. Sak omong-omongane wong-wong ki wis engko kari diteleng ngarepe bapak. Klik. Bapak tak kupinge tak leboni watu. Apa to kae sing dileboni kae, Pak? Handbrake. Hah? Engko bapak krungu kabeh omonganmu nek nganti bapak ora muring karo kowe, aja dundang Bagong legane ngene. Sarta palwana ing ranu tresing karsa tresing karsa mewah dening kanyut
warnane sira ring Gusti Sidat Sidat agung ning armada teka tansah dadya Gumelaring Projeng Amarta Yen Indra Prasta Negaring Manjang Punjung Pasir Pawukira Jinawi Kemah Ripah Karta Tata Turaharja Sinten ingkang ngrenggani Projeng Amarta menika warnane ingkang jejuluk Sanata Prabu Puntadewa ya Sang Darma Kusuma Risal Jolo lenggam madaning dampar Negaring Amarta sinebo sangganing para kadang jangkep dadak sakala mangke kawis tingal rawuhipun Nata Agung ing Dwarawati Sanata Prabu Sri Bathara Kresna riwesna lenggah madaning Datulaya sigra grawalaning kalih Nata ing Amarta Prabu Puntadewa dayana parigawe apa Sanata ing Dwarawati kepareng rawuh wonten Projeng Amarta sigra murwani pangandikan dados mangujiling pangandika Sanata Prabu Puntadewa ingkang dereng kababaring lisan Siren Mas murupe ing langit Sukses
Wong ramyang ninggang driya Lirwang Candra katawangan Somo ing tias katuritan limut kapiataning rojit Ram Ramendri Yama Nawo Aku wongeng Aku wongeng Wang Wisesa Hyang Agung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta saisinipun Koko Prabu sarawuh paduka kepareng orayi para ngaturaken pasegan panakramipun junjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati Yayi tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ing Raka Ndrawati wonten ing Praja Ngamarta kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka Kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Ngamarta kula pun dicundha Koko Panglingga Murda amawakana kabagyaning gesang kula mboten langkung kaskecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndrawati kawula non sampun mboten kirang prayogi biswanipun ing Raka Ndrawati dinten samangke menika wonten Praja Ngamarta Yayi Kresna kakangku dadan aku ngaturake basaku katura Kresna kakangku kadangipun Kakang Dimas Werkudara tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadake jimat ora liwat prayogana nggon mlenggah Kresna kakangku Koko Prabu nadyan ingkang raying Madukara pun Arjuna kula ngatur-aturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kadangipun Kakang Yayi Janaka ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana Arjuna kula pun dingget jimat paribih dayanana ing ngasantosan Koko Prabu panjenengan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nek kula sedewa ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana Yayi nek kula sedewa non kula pun dinggo jimat mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah saestu adamel gugup gagap guragapan raosing manahipun ingkang rayi Ngamarta krana rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan adamel kejut raosing manahipun ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra lawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu sesemban kula jagat kawasesane ngubatur wayaptura jagat Yayi estining wanaswanipun Raka Ndrawati kala wau namung tetinjo dhateng kararjaning kadang-kadang kula para Pandhawa jernyatanipun sampun dados kewajibanipun ing Raka Ndrawati kula minangka dados pujangganing para Pandhawa ingkang tansah migatosaken dhateng kawontranipun kadang-kadang kula Pandhawa ing Ngamarta. Namung imanipun sasampunipun Raka Ndrawati dumugi tapel wates negari Ngamarta. Saengga kula manjing wonten ing kutha Gora nggumun raosing manipun ing Raka Ndrawati. Krana saking menapa sareng kula tingali kedaton negari Ngamarta ingkang sakala langkung endah menika kala wau persasat kados koncatan yoni. Kados mboten wonten sunaripun negari Ngamarta. Mila ingkang saking menika gandeng sakmangke kepasang yuk ya katujuh ing nuswanipun ing Raka Ndrawati anyarengi mangsa pasewakan. Malah kula badhe nyuwun mriksa.
Menapa to ingin dados sababipun dening mekaten kawuntranipun Praja Ngamarta? Koko Yai Prabu. Koko Prabu. Mugi dados ing kaweningan pepanggihanipun para Pandhawa wonten ing Datraya sakmangke sayekti namung badhe ngrembak babakan inggih menika pamomonging para Pandhawa. Tanasanes kejawi namung Kakang Semar Badranaya ingkang samputan sawetawis wekdal tigang candra dinten sakmangke menika mboten sowan wonten ing Praja Ngamarta. Koko Prabu kuwatos raos ing manahipun ingkang rayi Ngamarta menawi ngantos kagelan penggalipun Kyai Semar Badranaya satemah sakmangke amisahaken diri dhateng kaliyan para Pandhawa lajeng kados pundi kawontenanipun Pandhawa Koko Prabu. Sidhem jroning pasewakan Wadyagung tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama mango-mango-mangonengi lermu sing duka cipta berbuti mantana raras berbuti mantana raras sak pandura kendel madaning Datraya Negari Ngamarta samyami dangetaken sabdanipun Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma tuh Nalindra ingkang wicaksana wasis dinampi Ngaraka Indrawati dadya kendel datan mubah datan musik nata ing Ngamarta sumawon nata ing Indrawati mlenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujara weng ganten wardu jarwa ngecok nang durung abang dodur manding dasaring pertolo kasasaru geger njaba apa to kang dadi darunane ora numantan mung ora Gajah Medha saka Wantilan kejawi namung utusan saing Karang Kadempe atmajaning Ki Lurah Semar niki Ki Lurah Bagong nyerpepeh pindha sesata Mataram kaya gurek kang samya tumingal mangrombang para kawula kanca piyak ana daya minggir dalu-dalan Rama dewaning sun ing Koko Prabu wonten dawuh Yai mboten nginten
Horeking pasewakan kula kinten menawi wonten ayaka minggahing nalindra ingkang sowan. Menika malah boten pangling Atmaja utawi Panakawan ing Ngamarta. Atmajanipun Kyai Semar pun Bagong ingkang Abiyantara Koko Prabu Wiladala Jagadéwa Bathara. Yayi. Nadyan to kados menapa Bagong menika tasih Panakawanipun kadang kula para Pandhawa. Mila mbok menawi sowanipun Panakawan menika dipun utus dening Kakang Semar menawa saking pikajenganipun piyambak monggo kula aturi andangu Yayi. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi kula ngestaken dawuh. Panakawan Bagong padha kanthi raja sak praptamu Panakawan tansah pinanganing kawidadan niring sambikala kepareng kula sowan ngersanipun Siun Prabu Puntadewa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Prabu Puntadewa. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripeh. Kula cancang pucaking weni dumawahing wijang rumeketing Werdaya. Saestu ndadosaken cahya nercaya daging rakayuwanan. Bagong gawe bombong dene jangkep kang dadi aturmu. Nggih. Menawi saged niki kula mboten ajeng lucu. Ngono ta. Kula ajeng serius niki supados enggal cekak-ceket mekaten sinipun. Bagong padha rarjo. Mengetinipun Sindarawati wilujeng bekti kula kunjuk. Iya iya. Tak tampa pangestuku tampanana. Sangat anggen ing ndadosaken jimat paripeh. Bagong padha rarjo. Mengetinipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Prayogakno kon ngulungguh. Sampun mboten kirang prayogi. Bagong padha rarjo sak praptamu. Sampun mboten kirang prayogi. Kurang. Oh nggih, Ding. Kula pundi nggo jimat paripeh. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk, Ndara. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripeh. Anu ngaturaken sebab bekti kula kunjuk, Ndara. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripeh. Kepan kula ngaturaken kok mubeng bae ta iki. Ngandel ora, wong kowe iki wis ora iso. Nek kon tenanan wis ora iso. Kowe iki tetep watakmu iki gecul kumarucul. Wong ping diwenehi pangestu karo Janaka kok mubeng wae. Heeh. Prayogakno nggonmu lungguh. Nah niku sing kula entosi. Sampun mboten kirang prayogi niku pasangane niku nek pangestu niku kula pundi. Bagong prayogakno. Waduh, iki apa iki? Sampun mboten kirang prayogi. Panakawan wonten dawuh sinun. Apa sababe dene sira sowan sapa ingkang ngutus sarta karo sapa sowanmu ning negara Ngamarta? Namung piyambakan iki wau. Numpak pit. Niki lagi usum. Nggih, Bagong. Nggih. Mula kula nggih mboten kantun kula tetep yasa. Iya ya Bagong syukur nggih. Saking kayu. Sing penting iso glinding. Iya Bagong, iya. Nggih. Niku rantene saking nganu. Napa niku? Rotan. Iya Bagong, iya. Bagong, nun wis gek matura aja ngrembug sepeda. Kersa kakangku. Werkudara piye? Bagong wis arep kepengin dadi wong sing tenanan kuwi malah glecek. Ratu kok ngrembug sepeda. Lah ya ora usah tok baleni kok dadak nyebut kuwi apa? Sepeda ya apa tegese? Wis. Asapnya tidak ada. Ajur tenan iki wis. Rusak kanane. Kraton kok malah ngembug sepeda. Mula kowe ndang matura Bagong. Nggih. Sowan kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Ora saka karepmu dhewe. Mboten saking karep kula dhewe. Kula nek ana perlu karo sampeyan empat mata. Iya. Ning niki kula sowan teng Datulaya merga kula pancen diutus kali Bapak Pak Semar. Bapakmu kena ngopo, Bagong? Mboten kenging napa-napa. Ning utusan kalih kula. Tegese bapakmu utusan ana wigati apa? Ah niku ngaten. Bapak niku pun pinten-pinten dinten niku kaya wong masuk angin ora masuk angin.
kaya wong lara ning ora lara. Sareng kula tabok bapak niku tumuli iki kersa ngendika. Kali muntahmu muntah. Nggonmu nabuk Gancengel. Tiyek ngene. Bapak terus ngendika, aku jane pengen bangun kayangan. Kula ya kaget, Pak kok arep bangun kayangan iki sebabe apa? Bapak iki wong saking wong ora duwe, wong melarat, wong istilahé wong kere kok arep bangun kayangan iki ngomong ngrepotke anak. Engko anak tok kon nyumbang apa-apa. Kahanane wis angel lho, Pak. Aku wis 3 sasi mandeg ora nyambut gawe. Nek sampean macem-macem arep bangun kayangan, ngebot-boti uripe anak, iso ana perang antaraning wong tua karo anak. Kula nganteni bapak terus jelaske, aja salah tampa. Aku arep bangun kayangan iki ora aku bangun papan sing magrong-magronge mbane kaya kayangan babar pisan. Ora. Ning aku ora arep bangun kayangan sing wujud papan sing magrong-magrong kuwi ora, ning aku arep bangun kayangan. Kayangan ki ateges uripe kawula sak negara Ngamarta. Uripe kawula ki supaya kepenak, tentrem, ayem, ora kekurangan sandang pangan, aku sing tak gayuh. Mbane men uripe kaya dene mapan ana ing kayangan. Aku ora duwe niat babar sari, babar pisan. Babar pisan. Kok mriko? Hus. Ora duwe niat babar pisan. Bakal bangun papan sing megah kuwi ora, ning bangun morale karo kawula mengkono. Nggih. Mula bapakmu 3 sasi ora sowan ning Ngamarta. Pancen wis diniati supaya Pandhawa niku goreh penggalihe terus rawuh teng Karang Kadempel nang leti karo bapak. Aning jebulane bapakne ana para Pandhawa mboten rawuh-rawuh terus kula sing kan diutus sowan teng negara Ngamarta. Terus wigatine apa? Apa pancen njaluk Prabeya? Mboten. Apa pancen njaluk ya kuwi pitulungan para wadyabala supaya mbangun kayangan. Mboten, kula matur mboten papan sing magrong-magrong mboten. Mboten papan sing apik mboten. Ning ngendikane bapak, apa sing tak lakoni iki bakal lakon nek Pandhawa maringi ngampil ya kuwi apa Bagong? Sik to. Pusaka. Pusaka negara Ngamarta ing ngaran ya kuwi 1 tumbak. Wah, jan. Tumbak apa? Aja saka tumbak. Liyane kuwi. Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. 1. Ana pira sing bakal disilih? Pirang-pirang? 1 kula aturke pustaka Jamus Kalimasada, angka 2 payung moto. Payung moto piye? Payung tunggul naga. Nah, payung tunggul naga, angka 3 tumbak tempe kara piye? Tumbak kara welang. Tumbak kara welang. 3 menika kedah kula suwun ngampil kula suwanaken wonten ing sanipun Bapak. Nek sinuwun Prabu Puntadewa maringaken matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ananging menawi mboten sebabe napa, perkarane napa, dasare napa, kula aturi paring pangandikan sing cetha lan gumathok lan ketemu nalar. Nek sebab lan musababe wing digawe-gawe, niki kula wis dipasrahi Purba lan Wasesa. Ngamarta najan kula suwita teng negara Ngamarta, nek pusakane ra entuk disuwun ngambil dening Bapak. Rawe-rawe rantas, malang-malang putung. Ajeng kula rebut srana pripun mawon carane. Gagat risang kapirangu. Rinanggul kinembet kembet. Dosang reknaning bawana. Ing Jagat Dewa Bathara. Yai, kula nuwun sewu. Kula ingkang badhe maringi wangsulan kaliyan pun Bagong. Koko Prabu kula sumanggaken namung Bagong menika ponokawan panjenengan. Nggih, kula tasih enget. Bagong. Ponokan Bagong. Sinuwun Darawati. Iya. Kok jumeneng wonten ngajengan kula? Aku ingkang bakal menehi wangsulan kalawan kowe. Babagan perkara pusaka 3 sing arep suwun ngambil.
Ya kuwi jimat Klima Sada, tumbak Kurawelang lan payung Tunggul Naga. Koseta, aku tak takon karo kowe. Ngerti sejatine jroning pasewakan negara Ngamarta iki mau ya Prabu Darmakusuma sak kadang kadeyan kuwi ngrembug perkara bapakmu nggono ora sowan telung candra suwene. Ninggal kalawan kewajiban kaprajan. Dadi penggalianing para Pandhawa nanging durung nganti dirembug kanthi apik lan becik dumadakan kowe sowan. Kowe sowan ngeseling para Pandhawa kowe ngendhaken bapakmu kepengin bangun kayangan mbutuhake pusaka telu negara Ngamarta. Koseta aku tak takon. Saya aku tak takon karo kowe wangsul ana pitakonku. Nggih. Bapakmu ki derajate apa? Kere. Bapakmu ki derajate apa? Ming abdi, ming ponokawan, ming kawula cilik, rakyat melata. Jelata. Jelata. Lebon lemut ya tak akep. Mabur ning cangkem. Nabraki apa-apa. Wis ora perkara nabraki apa-apa. Nggih terus ngono. Lah saiki nek kowe ngerti bapakmu ki wong derajate ngaceplek mung ponokawan mung batur saumamane mung kawula cilik. Lah kok dadi bapakmu wani utusan lawan kowe nyuwun ngampil pusaka telu negara Ngamarta kuwi kosek to. Anggepe bapakmu kuwi sapa? Apa pancen bapakmu kuwi leluring para Pandhawa apa derajate bapakmu kuwi ngungkuli para Pandhawa? Pandhawa kuwi ingkang kagungan pusaka telu. Pandhawa sing duwe tumbak Kurawelang payung Tunggul Naga pustaka Jamus Klima Sada. Pandhawa kuwi pepundhene bapakmu, Pandhawa kuwi sesembahane bapakmu, Pandhawa kuwi sing menehi urip karo bapakmu. Lah kok dadi bapakmu cumalena lan lancang ucap-ucape. Wani nyuwun ngampil pusaka telu. Wis mingerke berarti wong tuamu napa piye? Wis ora eling derajate Semar. Wis ora kelingan Semar kuwi derajate mung wong cilik. Lah kok dadi wani nyuwun ngampil pusaka? Tegese panguwasaning Semar ki apa ngungkuli para Pandhawa napa piye, Bagong? Sabar. Wong sabar kekasihing Gusti. Nek nganti swara iki ora tak wangsuli, kesabar aku tak angkat, tak ampet. Nganti menutup peredaran darahku. Aku iso stroke dadakan. Aku dadi kaya ngono omonganmu, Kres. Kok dadi kaya ngono omonganmu? Aku wis ngerti, aku wis rasa tak dunung-dunungke, rasa tak tuding-tuding. Nek bapakku iki wong kere, bapakku iki wong ceplek, bapakku iki mau melarat, bapakku iki mau ponokawan. Rasa tak omongi. Aku wis paham. Aku wis ngerti. Nek gak kok dadak tak omongke seru banget ning negara Ngamarta mongko sing padha rawuh akeh ra jamak kaya ngene. Kawula Nayaka padha sebo. Kok kowe mentolo ngucap, "Bapakmu ki wong kere." Bapakmu ki wong ora duwe. Mung gedibal 17. Apa wis mingerke keblate bapakmu? Kok kowe kok ngeri-ngerike keblate bapakku ki nuwun sewu. Kowe iki saiki aku tak takon karo kowe. Kowe sapa e? Lho, aku Ratu Ndarawati. Aku Ratu Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Aku ngerti. Sing lenggah ning awakmu aku ngerti, Sang Hyang Wisnu. Sang Hyang Wisnu. Wisnu kuwi apa? Wis le anu. Stop. Wisnu kuwi dewa. Ning kowe kudune paham, kudune ngerti alur silsilahe bapak. Bapak sapa? Sang Hyang Wismaya. Kowe nek nyeluk bapak ki Pakde. Mergo kowe iki anake Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adine bapak. Hah? Aku dadi kowe wani nyamah asmane babeku. Wani nyamah asmane my laker. Wong ngarani ora iso iki. Lah kae karepe piye, Yayi? Kae karepe father. Hah? Kok wani ngece my lakerku? Kowe wani karo bapakku wae. Wani karo wong tuaku. Nek pancen jroning pasewakan iki sing ribet-ribeti sediane Semar, sing nutup-nutupi karepe Bagong nyuwun ngambil pusaka. Ora masalah, Eko. Ora masalah. Ning ditenono omonganmu ya tak rekam.
Omonganmu kuwi tak rekam. Ora percaya wae. Mangsane aku ora gablek HP. Aku mlebu kedaton iki HP wis tak rekod. Sak omong-omongane wong-wong ki wis engko kanthi teleng ngarepe bapak. Klik. Bapak tak kupinge tak leboni watu. Apa tak sing dileboni kae, Pak? Handbrake. Hah? Engko bapak krungu kabeh omonganmu nganti bapak ora muring karo kowe. Aja dundang Bagong lekane ayo. Rusno kakangku. Bareng tak petung-petung tembungmu mau rada deksura karo Bagong mula aneh yen Bagong nesu. Yen nganti Bagong iki mengko wadul karo bapakne. Wah, kriwian dadi grojogan keguyon dadi ditambah. Mangyat kurdo serumah bangga wakut gati nyomawukat iro wang-wang om Nyai Werkudara barep kakang kuwi Arjuna ulungan maring ngadawu miturut penemuning sira Yayi kepiye Bagong nadyang wong srogal-srogol, wong sembrono ning duwe pambekan jujur. Bagong ki arep mung Panakawan. Gaweane tumindake sok kewanen karo Bendoro ning aku ngerti watahe Bagong ki wong jujur, dhewe yen dikongkon ora bakal nambahi, ora bakal ngurangi. Kira pancen Semar mbutuhake pusaka 3 pusakaning para Pandhawa. Turta malika Para Prabu kula nyuwun mahapunten gegayanipun Kakang Semar menika luhur sanget. Nedya damel kayangan wonten ing negari Ngamarta ambangun moralipun para kawula. Oh Prabu, kula kok rumaja ngelen Kakang Mas kekalih. Nggih kok Prabu kula rumaja ngelen Kakang Mas kekalih. Yen to pancen kaya mengkono Yayi. Aku njaluk lawan Dimas Werkudara pisan kang padha bandha yuda pun Kakang lawan Yayi Arjuna. Nedya liwat alun-alun pepungkuran sowan marang Karang Kadempel sinambi mundi pusaka katelune Koko Prabu monggo kula dherekaken. Wah, njaluk pawit. Semangkean temenanan jan nglarake ati omongane Prabu Bathara Kresna. Punake bapakku wong kere gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat. Aku upama ora isin ana nangis ning ngarepe Kresna kok tekan semono. Nalendra Titus Bathara Wisnu omongane kok kaya kernet. Waton ison jeplak wae. Cecep-cecep wong kere gedhi ora mingerke blas. Wah, lara tenan asli. Arep wani kok aku ra wani. Iki mesarung dilangi tenan ta tekeke iki. Suwane Ngamarta ana tekek, suwane Mandura ana tekek. Dandang karo Mas aku kok nglembras anggon-nggon. Elok tenan iki, ana kepiye meneh? Oke, wis tak niati ben geger ya geger.
bapak nek tak lapori Pak kowe dunekke ngene-ngene karo Prabu Kresna. Wah, blegedhuwek. Sak dulita lit. Kaya ngapa Ndara Kresna wis kriwikan dadi grojokan tenan. Mandeg dhisik. Ketok, sampean ketok. Sampean wedi kula mlayu muni tak landhake bapak. Ketara sampean nututi kali kula. Sampean mung ngajeng glembok karo aku supaya aku ora bali to. Ha ta? Ngerti aku. Bagong, sing sopan tangane. Gawa gendro. Gawa tukang pukul. Aku ngerti nek Ndara Sentaki tukang pukul sampean. Ora masalah. Padake aku wedi wae. Mula ta mula sinuwun sing jeneng piyai niku nek ngendika sing apik, nek ngendika kuwi aja sok natoni karo sing ngendikani. Tur sampean kudune nyawang. Sing tak jak omong ki sapa? Ngono lho. Kula karo sampean ki tepung wis 45 taun lho. Wis suwe lho tepung. Ngibarate saka kuncung nganti gondrong. Duwe jabang nganti Malang Celapang sampean niku srawung kalih kula. Lah kok sampean kok mentala ngunekke kula? Monggo sing mangunekke dudu kula, sing mangunekke bapak. Bapak karo sampean srawunge luwih suwe. Luwih iso sampean durung dadi Kresna, isih wujud Bathara Wisnu niku wis dimong karo bapak. Kok mentala kaya ngono omonganmu? Nglarake ati lho. Wong kene urip nang alam padang niku pathokane nek ora seneng dijiwit, aja jiwit, nek ora seneng ditabok, aja nabok, nek ora seneng dilarani, aja sok nglarani. Niku patokan dienggo kowe uripe tentrem. Sampeyan kok kaya ngono, dindelke Setyaki tinunun wirang tumandang. Anggere muni wis Setyaki capeng mlintir brengos, anggape ora ana sing iso menyentuh nata Ndrawati. Grilusi. Jalma tan kena kinira. Ngono. Aku wis sing rumah ora ndek derajat pangkat. Kula niku nek omongan wae mesti kula tata kok aja nganti nglarani atine wong kok. Sampeyan Alendra kok nek ngendika nglarani atine wong. Bagong, bisa dikandani apa ora? Iki kok Prabu Ndrawati di sesembahanku. Yen kowe ora duwe tata krama, kowe neranyak, kowe bakal tak jembalani. Ngono kae, ngendelke kekasarane njukan. Mbaknya. Monggo nek arep tak tucuki monggo. Ngono. Arep tak antemi monggo. Mergo aku ora ndek tata krama karo ratu Gustimu, kowe arep nutuki aku monggo. Ning nuwun sewu, masyarakat sing padha mresani jumlahe 8.300. Streaming sing padha streaming ki padha preso, ngerti ndi sing bener ndi sing luput. Dadi nek kowe njotosi karo aku, wow, bakal disengiti wong-wong sak donya. Tenan kuwi. Setyaki mung waton ngestokke dawuh, ning ora gagas Ratu Gusti iki bener apa luput? Ayo ora ngomong apa kowe? Kalah kowe nek ngomongan karo aku. Aja kok Kresna dukuh kowe gila. Una-una iki legane aku sapenake dhewe ora. Wis Bagong, cukup. Cukup apa sesak kok cukup. Engko disekengke. Anggepe apa? Anggepe rumangsane. Saiki kowe bali ora? Kowe bali apa ora? Yen kowe bali, kepenak awakmu yen ora bali, ya wis nuwun sewu yen kepeksa aku mentolo karo kowe. Ngandel ora? Kata-katamu mung kaya ngono kuwi. Wong kepengkok ora iso wangsulan ki terus gunakake cara-cara sing kasar, dumen duwe wewenang dienggo sewenang-wenang. Dumen duwe panguwasa kinarya gada, terus nggo ngidak-idak karo masyarakat sing cilik kaya ngene kuwi. Hah? Kowe bali apa mbacut? Jelas bali. Nek bali yo. Nek bali yo. Kula ora arep wani karo sampean. Kula pancen napa jenenge presentasinya berat kepulang.
Tegese kula kudu bali. Merga ana omongan sing ngajeng kula omongke teng bapak. Kok pecah siramu. Sejati, sejati. Biasane sing tok jujuki anakmu sing sok tresnani. Kakang Garukaca. Aku iki yen ora kowe ora rampung. Sebabe Ngamarta Kerawan Kresna. Barep kakangku harep wadul yen to Semar ora sowan 3 sasi. Lah iya aku ya mikir nek kakene Semar kok ora sowan iki sebabe apa? Bagong sowan. Lho. Si Petruk sowan? Iya. Kuwi gatine Semar arep bangun kayangan jilih pusaka Ngamarta 3. Ya kuwi tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus klip-klip soto ning Kresna kakangku mangsuli malah ngelek-elek karo Semar. Bagong nesu. Apa omongane Kresna arep diwadulke karo Semar. Kresna nututi Bagong. Antasena, piye? Kowe ngerti adat saben Kresna kuwi nggawa sapa? Nggawa tukang cuci. Dasmu. Anu nggawa Setyaki ngono kok rasa kesusu to santai. Setyaki ora nganti wengi Kresna tak pasrahe karo kowe. Lah bapak ngopo? Wah, aku ora penak. Engko dikira aku mbelani Bagong. Aku ngentrengke Kresna mulai wangono. Yen pancen Kresna melu-melu kowe kandhakno aku. Siap. Ngestoke dawuh. Wah, ora rampung. Gecek ndasmu kowe. Ya, Pak, ngestoke dawuh. Suram tuang karakikan ler mangos wakang layon denya ilangang memanisnya manis madu. Aku iki gumun karo kowe lho, Gong. Tangi. Alah, lakon apa iki, Pak? Tangi. Tangi. Ya dolesi. Mau tak idak ndasmu kowe. Aku nek karo piyai siji iki kompak e. Ya gawe grup dagelan. Moh. Ndak ming tok badi wae ora. Ngopo kok ngerti-ngerti ketemu aku ngelekar? Kaco. Kacone. Doyak. Sapa iki? Sopo? Adine Kresna sapa? Bibi Wara Sembadra. Udah anak doyak kuwi aku cetha gelem. Lah adine Siwa Ndarawati iki. Adi ngene lho, adi pepean ya, pokoke diwengku utawa direngkuk. Senopati Ndarawati. Oh, mak cilik Setyaki. Udu Sima. Mak cilik Setyaki. Paman. Ora, aku nek nyebut mak cilik Setyaki. Oh, terus Lho, sing terusi aku terus ora ada perang. dadekke wae engko golek masalah. Engko nek Ndara Setyaki ya wis nggih kula mboten sios nglabrak Bagong, langsung tok gajul wetenge. Diek ngono. Kudu dadi ngono kok ora gelut. Moh aku ra wani nek kon marahi ngono kuwi. Wis gawe lungguh kene engko tak ewangi. Siap. Ani ngono, lho. Bantur banget mlayu bleduke kaya ngono ae. Ya wis mundur kene engko tak kandharane. Nek tak rembuke apik-apik, ngono nek kira gelem apik-apik, syukur nek ora ya tak tandangane. Heeh. Sampeyan sing dawuh apa? Bapak. Lho. Ndarawatku jare mbelani kula. Nyatane aku digawe karo bapak. Wah, nek ngono apa kekarepane Bapak Semar mesti arep kasembatan. Ketara Ndarawatku jare napa niku ewangi kali kula amarga nek boten wonten niku janjane Gamelane wis muni. Oh, ya. Mak cilik. Inggih nggih. Anggir Antasena. Heeh.
kok jumeneng wonten mriki. Ora Majile kok mlayu-mlayu ngopo? Ngoyak tiyang. Sing dioyak. Tiyang wonten wingking panjenengan. Lho, Bagong kok? Inggih. Sebabe Bagong wantun kalian Sinuwun Darawati. Mergane Bagong wani rak mesti ana sebabe. Mergo aku ngerti watake Bagong ki ora bakal wani karo sapa wae nek ora diwarai. Nek dicocok atine, dheweke ora nyawang ratu, ora nyawang satria, ora nyawang pendhita, ora nyawang sapa wae, wani. Wani to kok? Wani lah kendel. Turah kendel. Turah-turah ming dhuwit. Kurang terus. Nek tak takoni iki wangsulan pisan wae ora usah keterus-terus. Oh nggih. Nek sing jeneng gamelan wis muni iki omong leren. Kemempengan ya karangan. Nek Macik arep ngantemi Bagong, lar ngajar Bagong, aku sing ra entuk. Anggir mboten pareng, ora entuk. Tantrimanipun anggir aku ngewangi Bagong. Baik ngaten panjenengan badhe wantun kalian kula. Nuwun sewu, ora wani karo Mak Cilik. Ning wani karo sipate Mak Cilik, sing agahan ngewangi karo wong sing urung tok betung bener lan lupute. Urung karuan, Siwa Ndarawati kan adan titi sing dewa, ning tumindake sarwa bener durung karuan. Kae isih kesipatan watak titah, tegese watak menungsa lumrah. Sing kedunungan ena lali salah apes lan mati. Dadi ora sateruse Siwa Ndarawati iki dadi wong bener. Mesti ya kedunungan luput. Nek dununge luput mongko tok ewangi kowe ya melu luput. Gandeng iki mau tak petung kowe luput, Bagong bener. Nek kowe arep ngantemi karo Bagong, saiki perkarane ora karo Bagong ning perkarane karo Antasena. Yo. Sisan gawe, sekali-sekali aku tak nyoba kekuataning Senopati Ndarawati iki piye. Ayo. Kepiye kok meng umat-umat kowe? Kok meng ngono ngapa? Piye Ndara Setyaki? Ampun meng meneng mawon kaya ngoten niku. Niki lho jago kula wis kaya ngoten iki. Yo nek pancen nyoba. Mengko iso dititik kok Mak Cilik. Aku ngerti Mak Cilik iki piyai digdaya. Aku yo nuwun sewu. Saiso-iso ngimbangi kekuatane Mak Cilik. Ning ana tetembungan ala ora tumama ning becik. Saampuh-ampuhe wong ku nek mbelani watak ala utawa mbelani watak sing salah mesti kalah. Wis to yakin? Ora usah dadak mbok pitung. Nek sampeyan kalah karo aku sampeyan aja isin, sampeyan aja wirang. Mergo sampeyan mbelani watak sing kleru. Sayo, diwiti saiki apa kapan aku manut rupak mani jembar wani. Aja meneng wae Mak Cilik. Bagus. Matur nuwun, Pak. Arep ngopo? Arep melu-melu e. Wah, melu-melu apa? Iya anakku. Nggih, jan gleleng tenan kata-katane jan remasuk. Yo. Ulang aku. Heeh. Gleleng. Ulang aku. Lulus SD. SD online. Online yo men ora tau sinau, ora tau ujian, ngerti-ngerti lulus. Rewek. Bagong Dalem Balyo ning Karang Kadempel. Barep kakangku wis budal ning Karang Kadempel sinambi nggawa pusaka 3. estu napa? Yo. Wah, matur sembah nuwun Ndara. Napa pikajanipun Bapak sampun kasembatan. Yo. Nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Antasena. Mak, Bagong ditutke. Ndak ono apa-apa. Aduh, isa dikai security. Jan meneng kene. Remen kula. Yo. Wis ndang Balyo. Yo gong yo bareng karo aku. Yo. Jajan lho. Yo. Wah, jan kowe iki mesti ngono kuwi kok. Iki dina iki sing nggo mangan apa? Oke, soto, sate, gulai, tongseng. Ora, wetengmu amot po. Amot iki engko tak tarik melar kok wetengku. Kasangku iringan tak ngek-ngek ngono segone ngiwo kabeh. Engko ngisi sing tengen. Sing tengen tak tarik ngek-ngek ngono. Segone mlebu nengen kabeh. Ha tengah ru ngisi tongseng, jus. Terus tarik medun. Aja ndak kembar. Oh iya. Pambok, aja kene to. Ya seneng aku ya mergo kowe iki wis tuwa nek tak keplak ndak aku kuwalat. Yo kok yo. Yo, nyuwun pamit Ndara Werkudara. Sing hati-hati, aku nututi. Nggih.
Prasetyaki kok bedani perkawis. Kowe kok lungguh dhuwur iki kok? Aku iki ratu gustimu. Aku kadangmu Nyai Ndrawati. Nggih, kula ngertos. Nanging sak kedagan menika kula nyuwun mapunten. Paripaksa kula mboten saged nyembah lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Lho, kose. Perkarane apa? Koko Prabu damel perkawis kaliyan Kakang Semar. Monggo nyatanipun Kakang Semar menika pedanganipun sareng kula pedang-pedang kula gelar kula gulung. Kakang Semar leres panjenengan ingkang lepat. Lho, salahku apa? Pusaka 3 menika mboten kagunganipun Koko Prabu. Ninging menapa paduka ingkang gondheli pusaka 3 ngantos panjenengan nguman-uman asmanipun Kyai Semar. Kula mboten cocok menawi panjenengan nggadahi sloga ing kados mekaten, nggadahi tumindahi kados mekaten. Wila dalah. Lah kok dadi kowe malah ngonek-onek aku? Oh, Prabu, menawi badhe nerasaken lampah kula semanggaken kula wangsul wonten garba ruci. Saya gempong penggaling nata Ndrawati lawan kula Semar Badranaya. Mulat kawontenaning kados mekaten. Nalika semanten peteng dedeg penggaling nata Ndrawati pantok puntaning tekad sigra matek aji pameling sumlorot Sang Pandya Betari Durga. Tresna sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kangku miteraneng asta ang miteraneng astaneng asta patopat iki ora mangling Kresna inggih pun. Lah kok dadi kadingaren kowe malah matek aji pameling ngrawaki kelawan ulun nggih rono apa? Namung paduka ingkang saged mbiyantu dhateng pikajenganipun ingkang wayahing Ndrawati. Ngengeti Kyai Semar Badrana anggenipun badhe mbangun kayangan Tanwandi namung badhe ngembali dhateng panguwasipun para Jawata. Mila niat kula nedya njugaraken Kakang Semar anggenipun mbangun kayangan. Kula nyuwun sabiyantinipun Kanjeng Ibu Pandya Betari Durga supados samangke damel srana jugagaripun Kakang Semar mbangun kayangan Kanjeng Ibu. Titih prani mangan anahanong paricata. Mbak lumembak lamun mambeng lerombak ing segara hangra. Oh, sedhe selikur dina patobat. Ya ta yen pancen kaya mengkono aja kuwatir. Mengko wadyabal aku tak sebare ana ing Karang Kadempel. Supaya nyusupi jiwaning kawula sak Karang Kadempel supaya Kakang Semar ora kelakon nggone bangun kayangan matur sembah sewu tanpa pepindhan. Kejaba saka kuwi nggonmu bakal jugarake Kakang Semar nggone bangun kayangan aja wujud nata Ndrawati nanging tak dandani Kresna tak dandani. Wujud kaya mengkono ora bakal ning ngerti ento kowe bakal barang amuk ning Karang Kadempel. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan monggo pandhawanipun gelak lampahipun. Kabeh para wadyabala berkas anjim sitan priprayangan lilu panas pating kleng-kleng balung atandak gendruwo wewe glidrah. Aja nangkeng keri. Budal marang Karang Kadempel disusupi jiwaning kawula sak Karang Kadempel dimen padha gegeran, dimen padha nungsang puyang. Ora tumindak apik satemah gagar wigar nggone Kakang Semar duwe gawe bakal bangun kayangan. No nistaken dawuh Pandya Brengge nistaken dawuh.
Saka Bintang Tulya Kusumayana sumawur Koden merayatno semuriris semuriris eko balik matur nuwun Ndara dene Ndara kula sampun kepareng rawuh enten Karang Kadempel malah sinuwun ngamarta pun maringaken pusaka tetiga. Pustaka Jamus Klima Sada tumbak Kara Welang payung tunggul naga. Pancen iki dadi syarat supaya sampeyan iku rawuh enten padusunan, rawuh enten Karang Pradesan nyaketi dhateng para kawula supados ngertos dhateng gesangipun para kawula sampeyan. Nek kawula niku mang caketi raos pangraosipun mang cedhaki atine. Niku padha karo wis digatekke bombonge kawula tanpa pepindhan ingkang mekaten kawula tansah bangun miturut dhateng sabdhawuhipun Nalindra sinuwun punta lan sak kadang kadheyan ingkang mekaten damel praja menika ayem tentrem embanipun para kawula gesang wonten ing kayiwangan kaya sing kula jangka niki Ndara bumi kunjang kanjing langit kelap-lapaton Lirikin sanging risang mawe gandrung dereng ngantos paripurna Balacana katrenjo sawaning Bambang Antasena karya cingak kang samya mulat semare koten prayena semuriris Laruta saking kutha sang guru kula yen tandulasa sang guru kula yen tandulasa Ndara Antasena kek suwene aku jaga ning tapel wates Karang Kadempel dumadakan tanpa kanyana-nyana ana yaksa ingkang ngamuk nguwuh-uwuh nantang karo kakekne Semar lan ora nyarujuki kangane Semar nggone mbangun kayangan. Sampeyan mangdo meneng mawon kula dhewe sing methukke nduk.
Raden Prayitna Semuriris eko balik titiyani Gandayani. Iki sing jeneng Semar. Pancen iya. Kowe sapa? Aku Jajal Werka. Alawi gatine pancen diutus dening dewa. Dewa sapa sing utus? Dewa sing mapan ana ing kayangan. Mesti eneng jenenge, eneng wisike. Aku kandhanono nek pancen dewa cetha wisike sapa tak jujuke kayangane. Sebabe apa dadak ngutus karo kowe ngogreh-ogreh nggonku duwe kowe gawe mbangun kayangan Jajal Werka. Kowe aja ngapusi karo aku. Nek sing tok apusi Semar tak kira ngandel wae. Nek Semar kuwi wong sing angel diapusi. Dewa ora bakal misik karo titahe, ora bakal utusan karo wujuding Gandharwa supaya ngogreh-ogreh wong sing duwe pakakarti becik, wong sing duwe gegayuhan sing apik. Monggo Semar gegayuhane ora ngesuk-sok karo uripe sak pepadane. Gegayuhanku ora gawe kapitunaning sak pepadane ning malah gawe becik kalawan sak pepadaku sing urip ana ing negara Ngamarta. Lah yen dewa sing kongkonan karo kowe iki arep ngogreh sing dadi kekarepaning Semar. Mengko aku sing arep matur karo Sang Hyang Bathara Wenang supaya dewa sing aran Wisnu kuwi dicopot wae aja nganti dadi dewa nek senengane beda karo wong sing duwe gegayuhan becik Jajal Werka. Waduh. Lah kok jebul? Kakang Semar ora iso diapusi. Janjane kula niku iso diapusi gampang. Wong sing kerep ngapusi kula niku malah ming Bagong. Nek wong liya ngapusi kula niku kangelan, ngoten. Iya. Aku nyuwun pangapura, Kakang. Sampun mboten napa-napa. Sampeyan niku arepa ketitisan dewa ning nuwun sewu blegere isih wujud menungsa. Mula kedunungan raos drengki, srei, dahwen panasten, patiyupen. Semar duwe niat bangun kayangan jroning ati sampeyan ketabetan rasa meri kalih kula. Tumunten sampeyan gawe perkara karo Bagong. Benjang malih niku nuwun sewu nggih Den, kula niku ora arep ngesuk-esuk kali kelungguhan sampeyan mboten. Kula ora arep ngesur kelungguhan sampeyan, mboten ora. Napa meneh kula ajeng ngendhik dhateng drajating Nata Ndarawati minangka pujangganing para Pandhawa mboten. Kula mung nindakake kewajiban minangka dadi pamong, kula mung nindakake kewajiban minangka dadi abdi sing kudu nyengkuyung karo bendara kula. Lah nek Ngamarta ketok ora tentrem, kula duwe kewajiban nentremke. Merga kula niku abdining para Pandhawa. Ning kula mboten gadahi niat ajeng netepi tetembungan golek pendhok supaya ketok. Mboten. Kula mung abdi ya tetep abdi. Iya, Kakang Semar aku ngerti tulusing atimu. Nggih sampun mboten napa-napa. Dilebur. Rasa sing mboten seneng dilebur, rasa sing meri dilebur, rasa sing panas baran dibuang sing adoh. Sakniki ayem, ayom, tentrem. Manunggal kali ndara-ndara kula Pandhawa adi-adi sampeyan. Semar kowe ngerti glibeting Nata Ndarawati. Sinuwun Kresna njaluk bantuamu iki nalika peteng atine, nalika wis buntu penggalihe. Nang atine wis tak gawe padang, sing buntu wis tak gawe dalan. Wekasan wis lega penggali wis ndodho keluputan. Kowe arep ngopo? Arider. Batu-batu mboten. Nah ora bali. Bali. Kena ora bali iki ndak blandang. Nyuwun pamit wis ana bali disambung sesuk bengi sik enek celimen Durga. Ngestaken dawuh,
Kang Semar yen nguyuh-ayu padha diwiwiti nggone mbangun kayangan. Langkung prayogi. Aku lan Pandhawa padha sarujuk. Lak ya ngono to Werkudara. Nggih. Panjenengan. Semono uga Janaka rak ya sarujuk kula nokmur. Apa kan? Kula nokmur noknon. Kula noknon mekaten Gaga Prabu Puntadewa. Jelampur. Wonten jam. Lintang kakangku. Lintang dasmu kok lintang kakangku. Anak-anak iki nek dokon gawe mangkel kok lido sregep. Sinuwun mboten sandangu Kang Rayi. Pokoke monggo mugi-mugi rahayu, rahayune skala.